Iki tipese pancen gampang kumat. Lah nggih. Muga-muga ngeleti pijeti ini terus engko lek ning pondok terus penak ora gampang kumat. Nggih ya. Ten pondok pundi? Stanul. Pundi? Dawan, Stanul Muta'alim. Dawan. Dari STMI. Watuke lebengi apa ngigil? Nggih. Engko balik kok kene wis para watu kok. Mari watu. Dewe iki bapake sajeng. Lha nyapa mau watuke ra mau anu pisan iki. Lah nang kene arepe watu wedi ya. Watuke wedi. Asline ning guyu penak. Wis tak golek kowe lah. Dilepas sampeyan. Sampeyan nang madarane rada sesek. Embung. Nggih, saiki mari. Mari. Andene mari ngono ya. Niki apapun yang Anda keluhkan, insya Allah tipes barang ya semakin membaik daripada obat dokter. Sampeyan jajal mlaku saya. Ada bedanya ora karo mau. Coba. Oke, jalan. Pripun? Nggih. Enteng napa mboten? Nggih. Alhamdulillah. Andene wong kur dipijet ukur-ukur ae. Napa? Urikine mboten saged sampai ngoten lho. Asmane sinten? Anissa Zakia Fadila. Bapake? Sriyanto. Suyanto. Iki tipese pancen gampang kumat. Lah nggih. Muga-muga ngeleti pijeti ini terus engko lek ning pondok terus penak ora gampang kumat. Nggih ya. Ten pondok pundi? Stanul. Pundi? Dawan, Stanul Muta'alim. Dawan. Dari STMI. Ya Imam Kali ya? Iya. Gus Lubi. Oh, meninggal ya? Ya Imam Kali. Kantun apa ini nggih di situ Pak Khalid. Ya ini kan kakak adik Ali Sukorjo nih. Nggih. Nah ya. Pinter dulu ta. Watuke lebengi apa ngigil? Nggih. Engko balik kok kene wis para watu kok. Mari watu. Dewe iki bapake sajeng. Lha nyapa mau watuke ra mau anu pisan iki. Lah nang kene arepe watu wedi ya. Watuke wedi. Napa sakit? Nah, nggur ngene kok. Sakit. Wong sing mijeti ora krasa keju. Biasanya yang mijeti kan gampang keju kan. Nggih. Wong sing mijeti ora krasa. Niki lambungnya mboten sehat. Sering lek daripada lambat maem lebih baik berpuasa. Nggih. Puasa ini mame wis otomatis maghrib ting mesti. Lah nggih. Niku sudah diatur sendiri kan. Awake dhewe rasa ngatur jadwal makan ting ndang buka. Nggih ta? Lek ora poso, lek mam lambat-lambat mengakibatkan nopo? Asam lambung mah. Nah, iku lek munggah-munggah dadi tipes. Kula kadrine ket alit ya daripada lambat maem. Poso selamanya kecuali hari raya. Idul Adha, Idul Fitri. Tok. Soale zamane cilikan kula niku kan sik larang pangan. Lah ngene wong sugih-sugih. Timpet dilut.
Timpet dulu. Timpet dulu, orang lain mancal-mancal. Ya ora apa-apa. Lah golek penak awake dhewe sing gawe. Kayaknya wiritan barang. Mboten. Piye to iki? Ya sholawat barang. Lah nggih, dinten lo sanjange kan sholawat minimal 1000 sholawat Jibril. Sholawat Jibril niku sing enteng paling enteng tapi fadilah kathah. Meneng pondok ora tau wiritan. Wiritane sareng-sareng. Wiritan Kancane turu tuangi dhewe. Nah, salat tahajud wiritan. Umurnya pinten? 17 pas. Kelahiran tahun pinten? 2006. 2006. Bulan 6. Bulan 8 Agustus Bulan 8. tanggal 21. Kula 17 Agustus. Boh. Langsung hadiah. Ya, sinten yang hadiahi. Zaman riyen niku dereng enten anu kula sekolah nggih mboten enten keringanan niku. Pancen nggih dereng anu mboten ngakal kula niku. Njaluk keringanan sekolah. Sakniki kan sekolah gratis ngantos. Salah wong gratis napa lah anak kula sedaya nggih bayar. Maksudnya lek sing teng anu negeri Ten MI sedanten nggih. MI sing MI lek kota gratis ya, seragame sak. nggih jane, tapi mriki mboten. Nggih MI kabupaten mboten. MI ning nggen kula mriki nggih gratis. Ket sak seragame sak biayane gratis. Asline ning guyu penak. Wis tak golek kowe nah. Sampeyan kok mlaku ya enteng kowe lah. Tenan sampeyan buktekne. Golek terbukti anu cerita karo kanca-kancane. Lek mijeti mek dile Rencang kula iki pendengarane sudane kuwat kok lek dijak ngendikan mboten umur pinten? 60 mbak. Oh, mana? Tasih Jenengan padosi ten YouTube niku tiyang Blitar. Nggih bojone tukang pijet niku ya. nggih. Ning ngundang kula niku ya. Ya alhamdulillah saged pulih. Lek yogane Pak Slamet niku dari kecil malah mboten saged mireng. Ingkang tiyang ngerbu larene ndek jenengan pijet mriki ping 3. Putrane Pak Slamet niku. Nggih. Oh berarti kawan anu kat bayi. Nggih. Kan, tinggal lurus lah. Lurus. Nyantai pikirannya. Sementara nafas. Tarik nafas, ditahan ya. Dilepas sama. Sampe nang madarane rada sesek. Embung. Nggih, saiki mari. Mari. Antene mari ngono ya. Niki apapun yang Anda keluhkan, insya Allah tipes barang ya semakin membaik daripada obat dokter. Sampeyan jajal mlaku saya. Ada bedanya ora karo mau. Coba. Oke, jalan. Pripun? Nggih. Enteng napa mboten? Nggih. Alhamdulillah. Andene wong kursi pijet ukur-ukur ae. Anu, Napa? urikine mboten saged sampai ngoten lho. Oh, ngoten. Rijal-rijal